wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah, sholatan wa salaman ala rasulillah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ingkang kula takdimi Bapak Kyai Sunaryo, ingkang kula hormati Bapak Eko, Bapak-bapak, Ibu-ibu, lan sedherek-sedherek. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita saged silaturahim pagi malih Bu, kangen banget. Dalu mboten mriki. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalipaten dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan kados syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Pak? Alhamdulillah sehat. Panai seneng. Motor sing ngantuk. Boleh lihat deh kami ngantuk. Ini Bupati Pamoro mriki silaturahim. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya selalu kinaringan istiqomah ibadahipun. Selalu paringan sehat walafiat lahir batin. Amin ya Allah. Paring keluarga ingkang tenang. Amin ya Allah. Mugi-mugi diparingi umur ingkang panjang. Repot nggih, repot. Jarine rumahan tidak tambah. Ternyata pomongan pinten pondhar sak piring. Mbah, wis medhi napa derek? Aku rumahan Eti. Padahal kok telas sak piring nggih, Mbah. Niku tiyang pikun. Mugi-mugi mboten pikun nggih, Mbah. Nggih golek kacamata ngalor ngidul ngetan ulun. Putune ditekoni dun, ning ndi kacamatane Mbah monggo. Lah niku Mbah diagem niku. Lah niku pikir nggih, Bu. Makane kita ndonga mugi-mugi pinaringan yuswa ingkang panjang tur boten pikun. Amin. Malih paring yuswa panjang tur gadah yatra kathah. Amin. Umur dawa nek boten gadah yatra nggih tingung nggih, Bu. Pecel jos nggih, sedep wae. Ganti dhuwit nggih tingkat niku nggih, Mbak. Makane kita ndonga paringi yuswa panjang, sehat tur duwe dhuwit. Terus mboten, Pak? Oke, terus. Alhamdulillah. Monggo kita mau selawat riyen nggih, Bu. Selawat nariah ben semangat ben mboten ngantuk. Nggih. Allahumma sholli sholatan niku lho. Nggih. Saged nggih? Allahumma mugi-mugi nek kita selalu mau selawat nariang, selalu pinaringan semangat dulu, semangat ibadah, semangat nyambut. Selawat nariang ini nggih wonten beberapa fadilah nggih salah setunggal niku donga kepepet, oh Mbak. Nek pun kita kepepet
niku nek ijazah saking Yai kula memperbanyak semaos sholawat. Sakit dipahami nggih Bu, Pak? Nggih. Sakit lanjut? Lanjut. Dan monggo kita maos niku lisaikun tarikun wa tarikul jannah ma'al ilmi. Bahwasanya segala sesuatu niku wonten dalane. Lah dalam menuju ke surga salah setunggale harus dengan ilmu agama. Monggo kita niati ngaos kita sesarengan niki minangka ilmu. Kita menuju dumateng surgane Gusti Allah. Idara'aitum khilatil jannah tafakun. Sira sedaya aturipun Rasul, nek menawa selagi dalan-dalan laku-laku. Ngerti taman surga anti rono. Taman surga niku napa ya Rasul? Atur sahabat. Taman surga niku khilatil dzikir, khilatil ilmu. Taman surga niku majelis dzikir. Majelis ilmu kados kita sakniki. Allahumma amin. Diarani taman surga berarti nggih insyaallah sinten ingkang purun ngaji masuk surga. Niki sing matur Rasul nggih Bu. Nun sewu Bapak Ibu, kita niki sakniki urip teng donya nggih. Gesang wonten donya. Kita sadari kita sakniki urip gesang wonten donya. Lah tiang gesang wonten donya niku ibarate tiang masuk hutan. Pirsa hutan, Bu? Nggih. Hutan jenengan ngarani napa, Mbak? Alas. Alas jati norus napa sing gong lewang-lewong niku lho. Alas sing gedhe lah. Tiang niku nun sewu badhe masuk alas pertama kali kan cing ning jaba padang nggih, Bu? Niku saya mlebu, saya jero, saya peteng bingung. Lah urip teng donya niki awale niku jek seneng nggih. Engko saya suwi kabeh wong ngalami bingung susah nggih to. Kata-kata tiyang susah bingung nggih masalah ekonomi, masalah budaya nggih. Lah tapi wonten tiyang teng mlebet hutan niku sing mboten bingung. Sinten ya? Ngoten nggih Bu. Tiyang alam donya niki enek sing ora bingung. Lah nggih nika tiyang ingkang saged ningali sinar. Nah, teng hutan niku menawi tiyang niku isih iso ngingeti sinar, ngertos sinari rembulan, ngertos sinaripun matahari. Nah, niku insyaallah ngertos arah boten bingung. Lah tujuane apa wong mlebu alas? Ngoten nggih, Bu? Ngoten tujuane to boten rekreasi. Lah tujuane niku golek madu. Apa, Bu? Golek madu. Lah enek kalane tiyang golek madu ki enek sing entuk sak sendok. Nggih to, enek sing entuk sak gelas. Enek sing entuk sak botol, enek entuk sak tong. Nggih, Bu, macam-macam. Nah, tapi elengo ning macam-macam itu yang hasilnya macam-macam itu sing sak sendok sak tong niku enek sing ngiter-ngiter sing kejar. Yo iku macan. Napa, Bu? Macan. Wong golek madu mau lho. Oleh yo sing enek sak sendok sak botol. Lah dikejar-kejar dikiter-kiter kalih macan. Lah mun saya nek wis dikiter kalih macan ku enake nggawa madu sak sendok apa sak tong, Mbak? Bu. Sak sendok enteng nggih. Larase ya. Rodok dhuwur ngajine nggih, Bu. Gak apa-apa to nggih, Mbak? Iso ngikuti nggih. Nah, niki kita terjadi urip. Lah niki maknane ya. Urip ning donya niku tiyang niku tujuane padha golek kenikmatan. Nggih to, Mbak? Nek enak apa pengen sono, Mbak? Enak, nggih pengen enak, gemesis, asik. Ngeten tapi terus asik terjadi. Enak turu angler, mangan enak nggih, Mbak? Nggih niku artine wong golek madu. Nah, wong urip ning donya mesti pengen sing enak. Nah, ngoten nggih. Lah golek madu niku golek enak. Lah ada kalane sing entuk madu wae sak sendok, enek sak gelas, enek sak botol sak tong. Lah urip ning donya iki ya enek sing enake nemen, enek sing mboten nggih Bu, enek sing soro, enek sing entuk sak tong nikmat. Tapi elingo, badan mbok sing ora patek enak, sing enak apa sing paling enak. Iku elingo, tetep dikejar-kejar macan. Lah macan iku napa? Badan nggih Bu, macan iku nggih malaikat maut. Napa Bu? Malaikat maut niku malaikat sing nyabut nyawa. Arep wong niku uripe soro, arep
dados napa mawon arep kondisine napa. Eling kok, ngoten nggih tetep dikejar-kejar kalih kematian. Terus saged pamit nggih mriki. Saged. Ngoten nggih. Lah sing paling enak. Lah niku nek kejar-kejar kematian nggawa donya sing akeh, bingung nek nggawa napa nggawa sithik, Bu? Gel Siti. Lah sithik. Kuwi enak to nggih, wis enteng kuwi panjenengan badhe lunga ning Madiun kok gawane gabah saking taun kuwo. Mengapa malah digawa kabotan niku anu gabes gitu. Mendingan nggawa barang sing enteng, duit seplete enak nggih, Bu? Nggih. Sama juga tiyang benjing pada intine muwarane bagi meninggal dunia ya yang dibawakan apa amal ibadah. Terus kita wau nggih salat jamaah kali bayari sunaryo niku amal ibadah mboten, Bu? Nggih. Terus nelakase. Wau kan wonten sinar nggih, sinar bulan, sinar matahari sing menyinari tiyang teng lebete hutan den gak bingung niku berupa napa? Iman kalih amal saleh. Yang setunggal tuntunanipun Rasul. Anta samsu, anta badru, anta nurul fauqa nuri. Rasulullah niku sinari dunia, sinaripun matahari di dunia ingkang memberi risalah petunjuk cara ibadah. Dari menawa kita niku tesih purun nurut Rasulullah nggih ajaranipun dipun taati turuti gadah iman purun amal saleh niku namine sinar matahari, sinar rembulan. Niku mboten bingung. Dadose wong niku lho posisi napa tuwek napa dadi napa keadaane loro napa siap. Nek masih ada rasa iman di hati, insyaallah mboten bingung. Terus Bu. Terus kondisi napa tiyang ini masih punya iman di hati. Ngadepi dunia sing ruwet, insyaallah badhe kuat. Iman lho nggih, Bu. Iman itu yakin aku ning donya iki sing ngenekne Gusti Allah. Sing wae masalah nggih Gusti Allah. Sing maringi solusi dalan keluar nggih Gusti Allah. Sing maringi pitulung nggih Gusti Allah. Namine iman. Niku nek tanam ning ati dalem ya Allah walaupun mbahku rewel nggih Bu. Terus saya contoh nggih kita sadar niku gak apa-apa mbak kok ancene jujune aku rewel yo ora apa-apa iki entuk ganjaran aku. Ngoten nggih Bu? Nggih. Kok aku nge bautine duwe kok entek. Betul apa nggih Bu, Mbak? Itu ibadah wis ora apa-apa wis. Nek suami sing sae piro sing 10.000 Bu. Nek istrine njaluk 10.000 iku diwehi 100.000. Terus to mboten suami sing jelas nggih Bu, Pak. Niku. Lah wonten kita hati kita lapang ngadepi masalah sing cilik mawon, ngadepi masalah sing gedhe nggih napa badhe lebih Mudah. analogi ngeten. Saumpama niki wonten kolam. Niki wonten kolam nggih saumpama ning jedhire kolame dhuwure 5 meter terus 5 meter. Lah niku saumpama kita masuki napa uyah kita rok sendok prosase to mboten Bu? Dereng. Wonten krasa. Tapi wonten gelas niku isine banyu. Kita masuki garam uyah niku rok sendok rasa asin apa mboten? Krasa. Sini niku gambaran hati iman kita. Nek iman kita niku kuat, ati kita lapang, nggih to Bu? Ngadepi masalah sing cilik utawa gedhe akan terasa Mudah. nggih to? Nggih. Tapi nek iman awake dhewe rapuh, gak percaya ning pangeran, gak ngerti ning donya kene penyapa awake dhewe. Ngoten nggih. Lah niku nek ora duwe rasa ngoten. Wah, sandale ilang mawon bingung nggih, Mbak. Sak RT diseneni kabeh. Nggih to? Aku sandalku apik kok mulai kok ora elek. Nek tiyang atine lapang, wis alhamdulillah wong wis sandalku iki sedekah gak sampe terne. Ngoten nggih, Bu. Itu cara mencikapi masalah nek kita itu gadai Iman. ternyata iman itu penting. Ngoten. Donya iki mung titipan. Anak yo titipan, bojo yo titipan. Nek sewaktu-waktu diambil dening Allah, nggih monggo kersa Allah nggih, Bu. Nggih. Kita lapang kita sedaya ibadah sedo nggih, Pak. Nah, sepenting saling
Doakan. benjing harapane kumpul malih teng surgane Gusti Allah. Saged mami? Oke Pak Bu? Oke. Niku cara kita pandang menghadapi Hidup. walah tanduran kok dipangan wereng wonten sak apa nggih Bu? Terus ora apa-apa iki ya wis mayahe. Ngoten wis nandur neh nggih Mbak. Wonten carane nek digerutu diseneni tambah mboten saged balik nggih Mbak. Mangkok wis pecah bocah diseneni. Yo apa mungkin nek diseneni mangkok saged balik? Mboten. Tambah stres. Dan dikukuti ndak golek mangkok mari. Iku cara kita mensikapi itu. Nek saged wonten nun sewu insyaallah hidup niku badhe enjoy. Bisa enjoy Mbak? Enjoy nikmat. Mboten nggih Mbak? Ibadah yo enak, ning ati yo enteng. Nah iku namine sinar wae dalam kehidupan nek kita masih pun ngertos sinar teng aku kene kok alas hutan kok ijik ngerti sinar insyaallah mboten Bingung. ning donya niku hiruk-pikuk donya kaya napa nggih Mbak? Buat masalah politik, ekonomi apa sing mudah apa sing medhot nggih Mbak. Lah nggih, sadar tetep medhot nggih Mbak, ngene iso to. Lah nggih, ora bingung nggih. Sing penting apa? Pak ya butuh wonten nggih Bu. Ngoten. Nah, kita bersandar ing hadapan Gusti Allah. Insyaallah ngadepi napa mawon badhe kuat. Alhamdulillah. Iki bengkel ati napa bengkel mobil? Lagi Mbak, mobil niku nggih wonten bengkele. Bengkele kesehatan nggih teng rumah sakit. Lah nek bengkele ati didamel Ngaji. didamel maca Quran. Tangga ati iku lima yo warnane. Maca Al-Qur'an angen-angen samangane. Atene apa? Atine lagi sumpek didamel maos Al-Qur'an. Iso maca Al-Qur'an Ibu. Maca kulhu Mbak, saged kulhu. Saged niku nggih maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'an mboten? Nggih. Nggih, maos bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim sing kathah. Niku nggih maos Al-Qur'an. dadi tanggane ati nggih Bu. Nggih. Dikir ala bidzikri tatma'innul qulub, bahwasanya dengan dikir eling dumateng Gusti Allah hati niku mesti Tenang. tentrem saestu niku. Ya Allah, walaupun kita nyambel Bu nun sewu, matur niku nggih dalam hati kok astagfirullah, astagfirullah, Allah niku rasane seje ya Bu. Nggih. Jenengan yang nyambel kan. Sambil ngene, kok kakak muring niku rasane seje no mboten? Seje. Hasilnya yo suweje. Ngoten nggih. Walaupun kita sibuk nek kita kuwi tetep eling dumateng Gusti Allah niku namine Zikir. Senajan lema-lema lho Mbak ngelamun ngeten namine zikir lho mboten? Boten. Mboten tiyang nek ngelamun niku gampang kemasukan napa? Setan. Iso kesurupan. Lah sing terus didamel di Zikir. Sakit-sakitnya nggih Bu. Isone Allah nggih Allah. Syukur-syukur apa astagfirullah. Apa sing kowe malih gapil malih apa? La ilaha illallah. Napa sing kita terbiasa nggih Bu? Monggo kita biasa. Makane ndonga kan Allahumma a'inni ala dzikrika. Ya Allah, tolonglah kula mungkin bisa dikir. Lah nek saged dikir niku nggih pitulungan Gusti Allah nggih Bu. Nggih, tiyang niku mbak konso dikir. Niku nggih pitulunge Gusti Allah. Makane monggo kita selalu nyuwun dumateng Gusti Allah selalu napa niku saged ibadah, saged dikir. Kados kita wau nek purun salat jamaah otomatis dikir nggih Bu. Dikir. Mugi-mugi harapan kita benar-benar menjadi tiang ingkang diridhoi dening Allah. Lan nek sampun diridhoi mesti niku dimaksudne ing surgane Gusti Allah. Niku hakikat tujuan hidup. Tujuan hidup Allah Bu dapat kenikmatan nggih. Kados diatone Pak Danang wau. Dongoe aja nek urusan dunya tok nggih Bu rugi. Ya bener, dongo pengen duit akeh, pengen duit gabah akeh, pengen anake sukses. Leres nggih mboten napa, tapi kudu eling kita becik ngalami namine alam kubur. Alam kubur wonten nek maksud kubur wonten siksa
Ukur. Mungkin wonten yaumul mizan ditimbang amale, digiring ning padang mahsyar, dibales. Lah niku makanya kita mumpung masih urip wonten kesempatan. Monggo Doa. Lah kata Dewa, nek donga mung urusan dunia tok, pas payase do Rugi. ora nggawa apa-apa. Ki padang biji ning akhirat niku sak lama-lamanya. Agak setahun-tahun lho, Bu. Abadan. Lah, alangkah beruntungnya biji kita nek di alam akhirat duwe sangu ingkang kakang. Sangune napa? Iman lan amal saleh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita saged sedaya niku wau diparingi pitulung dening Gusti Allah. Halo kan? Amin. Monggo donga nggih, Pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakratul maut wa najatan minan nari wa rafa'in dzal lisan. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah. Rezeki yang banyak, yang halal barokah, iman yang kuat, Islam yang kuat ya Allah. Beri rahmat ketika akan meninggal dunia ya Allah. Beri rahmat ketika meninggal dunia. Beri rahmat kasih sayang setelah meninggal dunia ya Allah. Allahumma tawil a'maruna ya Allah. Panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyu'il jasadana ya Allah, sehatkan badan kami semua ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami semua sehingga bisa mendapat rahmat-Mu, petunjuk-Mu ya Allah. Wasalin imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi' arzaqana ya Allah, mudahkan lapangkan rezeki kami. Ila rabbil qalibna dan kebaikan ya Allah. Wa syari abidna dan kejelekan ya Allah jauhkan. Wa khtika isana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Amin. Ya Allah, takdirkan takdir yang baik pada kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Amin. Ya Fatah, iftah qulubana ala ta'atil Qur'an. Waj'alna rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami agama Al-Qur'an sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, tolonglah kami semua untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah. Bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah. Bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li min as-salihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram, bahagia dalam lindungan-Mu. Jadikanlah anak keturunan kami semua anak yang soleh-soleh, anak yang selamat, anak yang beruntung dunia dan akhiratnya ya Allah.
Wassalamun